ada oma, ada wong betul nih rek, taek rek. Sepine awan iki, nang di tunggal rek. Tuh. Kok sepi awan iki, minggu-minggu ijen nang kebon tapi sepi. Wis sandal ae aku cek nyar. Swallow kalem kayak atiku. Ya Allah. Ambil sopor rek nenggo enek rene dikak dhewe ae. Wis. Bener rek. Duh, gak enek. Oh, iki sih. Halo. Woi. Nandi. Awa. Rene yo, aku kesepian no. Nang di. Mbak sapa kon? Ijen sing biasa sing dhewe, aku keden gak tau nganu mesti dhewe. Sing iku mburi. Sing mburi cilikanku biyen dolen lho, sing bawakmu. Ya wis pokok mburi biasae. Yo, narene yo. Oke. Tak antenane. Enak dari kancaku sing pasti teko. Woi, Reno. Kon apa nang kene iki? Aku dah. Cek nanti minggu Kayak wong Bandung. Kau kan ngetok iki lali aku. Ayo dikotok ya. Wis mun ngetok iki. Males aku jan. Awas telutu. Aku dodok. Iya. Kelas gak iso. Nang ndi katene? Saiki dah. Sing waduh. Sing waduh. Makane kok tau. Iku dah apa jenenge? Mekalu. Sing iku sih Pak. Pak ketek. Apa itu ketek? Apa jenenge? Loh, mateng, Cuk. Yo, mateng. Turun. Mateng ini. Ngawur ae. Lumayan, kemangan. Karugi aku yo nandur kates nang mriki omahe. Yo karugi kok ndak celuk nang kene. Iya. Lah iya. Kamu celuk karo aku. Lah makane iku. Pas lu celuk mang. Ya iki nang ndi? Bisa enggak? Bela diceluk. Larang dewa ketek lho gak? Arek enggak. Duwe. Dengan gak duwe. Bele yo. Semono iki. Celuk lagi ben. Semono iki. Tak celuk wis. Tenan iki. Mana? Pangkong. Sawi arek iki mah. Ambi ya bene. Ini arek-arek. Tekku netes iki. Sobel malam minggu dibeleh. Tarik sis. Tak belum. Mek kandang erong dino rong iki. Awet.
lapo ini. Sare kau no. Bingung dewe ya. Ina di mana kau berada? Woi, tarik ban. Semongko, tarik iko. Apa nang kene iku? Ini ki, mbok akan pikiran. Tarik pan, arek iko lapo? Antem. Enggak aku ah. Ngono. Main kates. Para wek kates sak mini-mini. Kok ngene arek iko, woi. Kates sak mini-mini. Kates. Hai. Apa? Waras-waras sih masker. Rok sih, yo, rok. Ora berapa aku tak ngayal. Hitam. Orangnya hitam. Toko banyak. Iku lho. Usirem kemlowo inti arek dainyo. Ireng kemlinti. Kak belum sadar diri. Kan gak ngelak dah. Wis sing naik. Nanti. Ayo. Ayo. Dia cuma nemu aku. Apa kon? Aku urip kabeh aku. Lah ketok ngene kok. Nanti kan. Iki mang ngeramban Mentaju. mateng kok dengi koyo ngono kok. Sing ijo ngono kok mateng. Matang apa? Ini juga aja jambu dulu. Cobaan sih. Jambu amune rambut troto, lak pencit mau pencit, Gak sih pencet mambu nongko. Enggak ada kelatih gaman apa ngono. duwe aku. Arif. Bendu ae ta. Aja Iban. Iki goblok mangan semir kita, Bang. Tahu. Mateng. Apa kuwi sih? Jelas-jelas kok ngono. Kecelakaan. Icen sih. Terus aku duwe aku. Oh, cakep ngene. Enak lele. Makan iki. Iya jadi. Goblok mangan semir. Lah yo. Ngoncek laga. Ngoncek nae aku iso ngoncek kates yo. Iso ngoncek semongko. Ini jebone gak pasti api. Jerone api tagar. Si tok-token gini. Bisa. Ya. Nanti cek. Ini kok. Nanti cek. Dicek lah, Cung. Cek lah. Kone lek kon metu jerone api kan. Ayo. Jerone api. Cek cek sih. Sore-sore kan iki enake ngono ke atas rek. Dal ah. Wih. Atasnya sapa iku Dondo? Hah? Boten cak, Pak, boten. Kau nak mulai Cucu. Itu kates iki. Mari di tono kok saiki dilebokno wonten. Ayo balekno. Mumpung gurung tak loro kowe ya. Monggo iwak iki nang monggo yu.
gue diduwe sih iyo. Tak pangan dewek ya enak. Wah, berarti ngongko aku rek. Ora melok ndowe. Bondo. Babangan dhewe lah seger. Begitu dipakan manuk. Ditumpuk. Soro kabeh ora lagi. Minta maaf, Cak. Minta maaf dong. Minta maaf, Le. Minta maaf. Tuh. Ditumpuk iku ngomong sing sing. Makanan gratis. Masih aku ayo. Aku ngekei sampe iki yo. Aku gak ngerti lah, ya. Sopo yang gawe lagi to? Aku mang ijo wae. Sopo? Aku rene-rene wis ono. Iya Pak Le, aku Ono Pak apa? kon nambah Wahyu yang jopo kon sing salah. lho. Tak oleh Yang sing salah. Kacau. Wahyu. Tegowo mas apa? Oh, ya iyo. Berarti jopo sapa? Lah umat kon ngoncek. Sopo ngkon? Dalam mayang dikongkon sempamamu dikongkon nyemplung sempur piye? Belum. Wah, kentir. Oh, ngono. Ane wis asar. Arep aku tak sembayang sing ya. Iki tak kei. Tak egang. Cuma wong telu. Tarik, Le. Bisa alun. Oh, memang sampean tak cigar. Omai sampean iki. Wah, waduh aku. Oh, berarti kamu udah kates yo. Ayo, ayo. Dukun saiki. Kamu lebih kates ya sampean. Coba njuk kate saya. Loh, kamu udah dikates. Kamu udah dikates. Emang ora pemandi, pemandi. Wah, makmu tambah melayu. Sampai pedang ngono lho, aku ijo. Tak kuat. Wani aku. Wani. Kon wae. Kon mlayu di sini kok. Ini melayu langsung mulai yo. Iya. Aku ber wong loro, ditinggal iki aku jen. Ayo kok teko sing ninggal awakmu iku kok. Teko kok ditinggal iki. Ayo. Kon gopo ngadeg bener mlayu ngono ya wis e. Iki mang itu kates yo wong. Dudu. Kayak itu oleh kayak gua berarti gede Kau ini. menang medeni. Nah, iya. Lah aku yo medeni aku. Kalah ora. Kocok apa tahun tuku? Enggak. Entek, kurang kan? Apa maneh? Boleh nih, ayo. Mongko. Iku sih. Jurumaten. Coba meneh. Meneh maling telo. Stelo. Cok maling gak ilo. Gangguan lho. Stelo. Gak ngatur ya aku sing maling kok. Sing jodake iki kok kon. Maling ya sing gak guna gak kandel ae. Ora kok bang ah. Gampang bang. Telo iso ditunu julak gak gelem tak ijen. Lah anu, apa kan pengapungan wis? Pakai telok, ye. Aja maling. Pakai mangan tok yo Kon jomblo Bang Solo. Sendiri. Solo. Aku vektor kok. Aku tengok butuh ngomong akeh. Teng yo iku sing blok ngarep dhewe kok. Ora gawe. Aku support. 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 Support iku bapak ini ya. Support. Mau aja lah. Gini aku sebel. Kok isik iku, Cuk. Apa nih? Aku biara. Iki sih ya kok. Berarti ini berarti sapa? Kangen coba Bu. Kok juga apa kok? Oh sing mulak Kang yo. Sampai Apa temen. raimu jupuk nang omahku ngono. Lo tak sulap ini emang gak rute kok. Pasal raup man. Mek kucu. Siame ini gak muli lah. Mama aku. Aku mau sholat tenang mama. Iya iki. Omong rene. Iya. Endi? Lah mamku kono kan kok lapo mak ngunggu goblok. Oh iya. Oh, lo mek dhewe lali. Opo iku rokok opo? Rendel, pancet, raimu endel. Pancet du. Pancet arek endel ya. Gak level, Cok. Iki rokokane rokokan arek. Gak level. Korek opo? Korek kok korek opo? Korek tokai. Tokai iku aku urus singkatane opo? Tokai tak seduwi kon. Kelas. Tokai, gak riyon gak. Harus kon. Tokai.
Tau iku apa? Tau dari Ngawur ae. Tak krungu wong e kowe piye? Oh. Oh, kai. arek dhewe. Tau. Tau iku apa? Tau ya tau. Lah iya, kai. Ya anjok ngene. Tau iku tolong kasih Ya iya. Kayak Kelaku. ya. Hai. Tuh, berarti ku. Ono. Cek opo? Kakak iki, ana wong akeh iki. Apa sing gare? Kok yo ono? Apa? Apa? Lah aku gak malah di barang ya ora ero ta. Masa iku? Apa? Iku lho. Oh, Biasane iku lho. Iku lho. apa? Sing ya Allah. Apa sih? Iku lho, apa lho? Tarik sis. Karet. Ojo lali rek yo. Like, comment, dan subscribe channel arek-arek iki. Sapa Jawa Kuno. Oh, rek. Kon ngomong yo kabeh. Yo. Ojo lali di-share barang. Sastra e. Ngino, cekok-cekok lek Channel channel dhewe apa bunyi? Sapa Jawa Kuno. Jawa kuno. Jawa Kuno. Ojo kaya iki. Jawa. Iki iki. oleh nunggu kurek. Apik kono. Ayo oleh Joko Kates ben iku Nambah. Ojo ditirokno kabeh. iki mau Yona dagelan Jawa. Kok lek perang muni wae. Oh, Ayo. Iki nek ane. Arek dhewe. Wis, Yo ya. like, comment, subscribe. Oke. Share, oke. share, Like and subscribe. Ojo lali di komen barang. Sangat keren.